arek roke-roke kok ora duwe apa-apa iki. Hah, ada lemah wae iki ya. Halo, Bos. Weh, gimana? Duwe kenalan cewek nuk lemah ora ya? Banyak. Lemah ngendi? Ayo lemahku kono kae to sak tak dol. Oh, piro jare? Ya aku nyeluk 1M to, Bos. Ojo lali persenane. Beres pokoknya, yang penting payu cair. Yuk. Oke. Bos. Apa re? Tapi tak tawake lemah gelem ora? Saya aku di pembeli jos. Terus kowe meneng ya, tak tawakno aku. Kowe bali yo wae. Ya wis aku tak balik kok kabari yo. Oke, gampang kok tak garap aku. Oke. Bos, ono info juragan lemah murah sing cok nukoni lemah. Ada yang beli ader jos duitnya pirang-pirang. Ono lemah 1M mak didol. Kabari yo. Oh, wis yakin dibayar? Senang berbisnis dengan Anda. Oke? Oke. Calling ya. Siap. Oke. Wit akeh ngene iki gawe apa ya lah. Jan ra kanggo gawe teman kok. Bos, Piye? aku enak kabar saka juragane kae mau. Oh, Yo calu. Ora ono wong ado lemah. tenan pura aku gede abrus. Payu ditiri kok jaminan ki lemah top ki. Luas. Wah, ayo parani. Yo. Aku nganggur ngene iki kok. Di. Oh, kono. Lah di. Woi, juragane. Di sana ready Bapak Enjo. Oh, yo. Siap. Iki bos sing ada lemah, Bos. Iki po. Heeh. Jaluk sak ampel, Bos. Lah iya to ya. Piro anune sih? Meterane. Kok meteran piye to, Bos? Ya iki kok meteran kepiye? Ini ada lemah segegemi. Piye sih kabarmu? Lah iki juragane lakukan oleh info. Wah, kurang Aku ajar. ngerti ini payu kok. Oh, Alah. Bu iki pas medetku sak bakor-bakoran ngene. Lah aku ki arek ada lemah iki to. Lah ngertine piye? Mau pangan wae apa? Urung iki. Kowe barang kuwi lho. Lah, wis Wah, balik.